Dikasih kado Sunan Sejati. Terima kasih Mas Pamungkas. Terima kasih sebuah matur suwun bersama KDI Indonesia Mbak Desti. Iya Mas Pamungkas. Ayo bos, tunjukkan. Tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada Masuk Desti, yo. Wong bagus ojo sira nelongso. Aku teko gendong tresno. Lelangen asmara gawe siroso. Nambani ati kuciwa. Desti Tresnaku sejati loh Mas. Tenan pora. Tenan. Matur suwun. Rungokno. Iya sayang. Mahok. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi yo Mbak wasik sampai bawah deh wasik aku teko yo gendong tresno enake lelangen asmara gawe siroso nambani ati kuciwa piye Mbak Desti Kang Mas tentremno
tresno suci manggia rahayu. Matur sembah nuwun Mbak Desti dan juga Mas MC sembah matur nuwun.